Sadurunge nyanyi. Liyane Mas, liyane. Kok ngombe terus iki lho. Lah kok dibales serak? Kita kancane bingung kan kok sampai serak. Lah sampai serak menghibur penonton itu harus prima, harus fit. Lagu liyane sing ora hubungan ra ngombe. Ya. Pokoke lak banyu tak ombeni. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya aku minum. Nah minum ya, minum apa kok dadak pengen kaya kupu-kupu. Aku minum ya Kate ngombe ku minum ya minum lah kok dadak dadi kupu-kupu sih. Ya Ya lagu mau penak kuwi jane lagune dangdut ta lawas. Heeh. Mansur Z ki enak lho. Mansur S. Lah iya angin es dene kademen. Sing Maggie, sing Z kuwi Maggie. Napa kaya